Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye nang omah? Dibalen-baleni to aksara Jawane. Nggih. Saka pisanan kae dibalen-baleni karo diserat to. Nggih. Ya, saiki dicoba sing ora nganggo sandangan sikik. Ya, balen sik. Ho. No. Ca. Ra. Ka. Do. Ta. Sa. Wa. La. Pa. Do. Jo. Ya. Nya. Ma. Ko. Wa. Ta. Nga. Iki diparingi sandangan jenenge apa sandangane? Nek cilik. Wulu. Apa? Wulu. Ya, wulu nek diparingi wulu nine hi. Ya. Baleni ya wingi wis ta, setu wingi. Hi. Ni. Ki. Ri. Ki. Di. Tri. Si. Wi. Li. Pi. Di. Ji. Ji. Ni. Mi. Ki. Hi. Li. Ni. Ya, paringi dulu nine hi. Saiki diparingi suku unine u. Biasane saiki nggih. Biasane kene kabeh. Karo nyerat ya bareng. Dadi suku kuwi sing abang ki contone ngene iki. Iki suku. Iki jenenge diparingi suku. Kabeh ya diparingi suku. Ayo diserat kabeh ayo. Nek diparingi suku unine dadi nganggo u. Dadi unu curuku dutu suwulu kudu juyunyu mugu butungu. Saged? Sakit, Mbak. Nggih, dicoba nggih. Hu. Nu. Cu. Ru. Pu. Du. Tu. Su. Wu. Lu. Pu. Du. Ju. Yu. Nyu. Mu. Gu. Wu. Tu. Mu. Nggih, dadi diparingi suku anggone ngungalake dadi u. Dadi upama putu, ngono ki po karo tone ndi? Po putu. Nah, putu. Isih ana sandangan-sandangan liyane setu ngarep. Saiki dibaleni pisan meneh bareng banjur ditulis sing rapi, engko terus pareng kondur nggih. Enggal kalih 3. Hu. Nu. Cu. Ru. Pu. Du. Tu. Su. Wu. Lu. Pu. Du. Ju. Yu. Nyu. Mu. Gu. Wu. Tu. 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 Mu. Beda nek Jawa kuwi to karo to beda nek to kuwi sik endi? To. Tu. Nah iki tu. Nggih, mijil dhewe coba isara.
Ora kesusu. Baleni alon-alon nggih. Du. Ora kesusu apalan. Baleni. Pinter nggih, pun dibaleni malih teng dalem karo diserat dadi ngerti tulisane, ngerti anggone ngungalake, nek paringi sandangan ya apal, nggih. Bareng kondur mijil bareng diterke, nggih, liwat pinggir kiwa. Ora pareng gojekan nek teng dalan, nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Terima kasih sudah menyaksikan. Like jika berkenan, share, subscribe, dan jangan lupa nyalakan lonceng.